Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan idza madabnu adam in qata'a amaluhu illa min zalasin shadaqatin jariyah ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi, ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula pundi barokah miwah ilmunipun. Wabil akhas ngarsanipun para masyayikh, para murabbi muallim. Wabil akhas ngarsanipun Romo Kiai Nur Hidayat. Ngarsanipun Romo Kiai Muiz Doyo, para alim kiai sanesipun tansah kula ta'zimi, kula hormati, kula pundi barokah miwah ilmunipun. Ugi wonten ngarsanipun dewan asatid-asatidah ingkang tansah kula hormati. Wonten ing pengurus ranting Karang Tawang. Ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser tansah kula hormati. Pejabat pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa ingkang mewakili nggih menika Bapak Carik, Bapak Nur Qolis nggih ingkang tansah kula hormati ugi sedaya jajaran pemerintahan desa, Bapak Kadus, Bapak RW RT wonten ing Kadus Tawang Agung nggih, Kadus Tawang Agung, Dusun Tawang Agung. Saya juga masih tidak lupa dulu ngajini madhep ngene siki dadi madhep ngana riyen madhep ngalor. Alhamdulillah sedurunge 2019. Alhamdulillah ngarsanipun jajaran kepanitiaan ingkang tansah kula hormati, rekan-rekan kita Ibnu PPNU yang saya cinta, yang saya banggakan, grup hadroh yang saya cinta, yang saya banggakan, kula muliakan. Lan ugi sangyaning para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimahumullah. Allahumma
Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tansa paring pangalembun tahmid bersama bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Alhamdulillah pada awal bulan Sya'ban rampung Rajab ngendikanipun Romo Kiai Haji Khalwani Berjan bahwa yang namanya wingi bulan Rajab bulan Gunandur, sekarang bulan Sya'ban bulan Gombanyuni, ngesuk bulan Ramadan bulan go panen. Sapa wonge sing wingi wulan Rajab ora gelem nandur, mestine ora tayang banyone nang wulan Saban. Sapa wonge sing ora tayang nandur nang wulan Rajab, ya ora panen nang wulan Ramadan. Mulane menika wonten ing Saban menika nek cara wong Jawa ngarane ne wulan Sadran utawa ne wulan Ruwah. Pramila monggo alhamdulillah kula pribadi mawon mboten nyanam mboten ngeliga babar belas. Saged bertemu berjumpa masyarakat Karangtawang sedaya atas rahmate kehendak ridane Gusti. Kita akan ngaji bareng tentang sesuatu yang spesial, tentang sesuatu yang luar biasa. Kanjeng Rasul ditinggal oleh dua orang yang sangat dicintai Rasulullah. Yang pertama yang namanya Sayyid Abu Thalib, yang kedua yang namanya Sayyidatina Khadijah. Meninggalnya paman Nabi yang namanya Sayyid Abu Thalib, meninggalnya istri Nabi yang namanya Sayyidah Khadijah. Kemudian Kanjeng Nabi menika dipun paringi dawuh supados sowan ngarsa dalem Allah dengan acara Isra, perjalanan malam, wal Mi'raj, munggah ngarsa dalem Allah dengan 3 alam sekaligus. Satu alam nasut, yang kedua alam malakut, yang ketiga alam lahut. Yang pertama alam nasut itu alamnya manusia, masjid ke masjid itu alam manusia. Rampung nang Baitul Maqdis Palestina, Masjidil Aqsa, munggah Rasulullah teng langit 1, 2, 3 tekan 7, itu zonanya para malaikat, namanya alam malakut. Munggah maning wonten ing alam lahut, itu alam ketuhanan. Ana babae ana Sidratul Muntaha, ana Mustawa, ana kursi, ana aras, ana swarga, ana neraka lan liya-liyane nang alam ketuhanan. Mulane ngaji Isra Mi'raj adalah ngaji yang tidak hanya dengan logika manusia. Memang kita, kulon jenengan, akal saya, akal jenengan, akal kita semua hanya mampu mencerna sesuatu yang ada bukti dan saksi. Sampai ke pengadilan mau memproses hukum apabila ada saksi dan bukti. Dan ini menjadi tanda bahwa akal manusia hanya mampu mencerna sesuatu sing ana buktine lan ana saksine. Sedangkan Isra Mi'raj buktine otentik ora nana, saksine ora nana. Nek muludan Maulid Rasulullah lahirnya Nabi, saksine ana buktine akeh. Kalau hijrah Nabi, saksine ana buktine pirang-pirang. Tapi peringatan Isra wal Mi'raj sing ngancani Nabi ya dudu menungsa, nggih niku malaikat Jibril. Sing ngancani malaikat, sing dadi seksi malaikat. Sedangkan sampai detik ini masyarakat Karangtawang ora ana sing wani takon wawancara maring malaikat Jibril. Ana wong Indonesia sing ngaku-ngaku ketempelan malaikat Jibril yang namanya Lia Eden. Lia Eden adalah wong wadon sing ngaku-ngaku dadi nabi.
ngaku-ngaku nampa wahyu kang malaikat Jibril yang namanya Lia Eden. Ngaku nabi, jelas nabi palsu. Mergane apa? Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin. Rasulullah sesungguhnya adalah pemungkase penutup para nabi dan rasul. Mulane wong wadon ngaku nabi jelas nabi palsu. Wong ngaku tok be palsu apa maning wong wadon. Lia Eden dicekel polisi. Mulane sekarang orang polisi yang paling terkenal hebat adalah polisi Indonesia. Kenapa? Yang nyekel malaikat Jibril. Hebat polisi Indonesia. Kenapa kita ngaji sesuatu yang muskil? Ayatnya jelas. Alon-alon. Bismillah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر إلي كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية صلوا على النبي محمد. Bareng-bareng mas. Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayana istagana lik wala wala dana wala wala dana wala wala dana ya Taibah يا طيبة يا دوا العيانا استغنى لي والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا سيدي يا أبا بكر حبك في القيام ظخري يا عمر اقضي بعمري وكذا سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان يا طيبة يا طيبة يا دار عيانا استغنى لي ولا ودانا ولا ودانا ولا ودانا يا علي يا ابن أبي طالب منكم مصدر المواهب يا طرى هل أرى لي حاسب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيب
wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada salli wa sallim daiman ala hada salli wa sallim daiman ala hada ala alihi wa ashabihi man qad wahada wal alihi wal ashabihi man qad wahada yen nampa nikmat padha syukura lare pinter ngaji padha syukura yen nampa nikmat padha syukura lare sregep ngaji padha syukura sebab kabeh mau dawuhe agama ayo para dulur lakonana sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal alihi wal ashabi man qad wahada wal alihi wal ashabi man qad wahada ben supaya epe tansah narema mula ya tulung padha ngesia ben supaya urip tansah narema kanthi rasa ikhlas ninggalake perkara kang dosa dipen tambah mulya donya lan akhirat kita saya sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ashabi man qad wahada wal alihi wal ashabi man qad wahada sallu ala nabi Muhammad Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, yang membuat peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setengah dari barang mustahil, karena dalam ayat tadi mengatakan lailan, perjalanan malam Rasulullah ing dalem wengine Kanjeng Nabi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, koh monine lailan ora tutuk sewengi. Kalau di Karang Tawang monine sewengi berarti mau sewengi kuwi bar maghrib tekan subuh, itu boleh dikatakan sewengi. Sedangkan Rasulullah perjalanannya ora genep sewengi, hanya berapa jam? Jam 12 kira-kira sampai sebelum subuh. Berarti mung pirang jam tok.
muni nek lailan ing dalem wengine Rasulullah perjalanane minal Masjidil Haram dari Mekah ilal Masjidil Aqsa sampai ke Palestina Baitul Maqdis. Kalau lailam minal Karangrena ilal Karangtawang masuk akal. Lailam minal Maus ilal Nusabungu kene Nusabungu nggih. Nusabungu masuk akal. Mung 45 menit tok meradoh. Dipalang etan bablas kudul Karangtawang. Masuk logika, masuk akal. Kalau hanya logika saja, hanya akal saja, orang nuntut, orang masuk. Jangankan saya, jangankan Pak Kaji, jangankan Pak Ya, jangankan jenengan. Sahabat Nabi ketika diberitahu Isra Mi'raj menangkap dengan akalnya saja, rata-rata sahabat ora percaya. Kanjeng Nabi dikira mengalami goncangan. Memang betul Rasulullah nembe ditinggal paman karo bojo tercinta. Bahkan ada sahabat mengatakan Kanjeng Nabi owah pikire. Kanjeng Nabi wis setengah edan. Kenapa? Ngarani perjalanan malam Kanjeng Nabi ora genep sewengi dari Mekah sampai Palestina. Di sini sebagai kuat orang imane para sahabat. Nun sewu pangapunten, makanya saya matur, kalau hanya dengan akal saja, bukan tidak bisa dengan akal jane, tapi keterbatasan akal kita, ketidakmampuan akal kita, kekurangan akal kita yang sulit mencerna langsung Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Mekah Palestina ora kaya Karangrena Karangtawang, ora. Jaraknya sepira jenengan kira-kira sendiri. Duku kira-kira dewek. Perhatikan, ada seorang sahabat yang namanya Kokko. Kokko itu adalah seorang penunggang kuda terbaik di bawah pimpinan Khalid bin Walid. Kokko duwe jaran paling banter. Kokko penunggang jaran paling pinter. Pernah yang namanya Kokko dipanah oleh pasukan Romawi 250.000 pemanah. Satu anak panah siji orang anak sing kena maring awake utawa jarane Kokko. Saking terampile dolanan jaran, saking bantere le numpak jaran. Itu pun Kokko hanya mampu menembus antarane Mekah sampai Palestina paling banter, paling cepet sebulan setengah. Jajal. Berarti kira-kira jaraknya sepira? Jaraknya antara Mekah sampai Palestina sebulan setengah. Kanjeng Nabi lailan ora genep sewengi. Sahabat jaturi, Kanjeng Nabi setengah edan. Sahabat curiga. Kanjeng Nabi wah pikire, masa ngaku-ngaku perjalanan malam ora genep sewengi antara Mekah sampai Palestina, kan itu impossible. Peristiwa ini terdengar sampai telinganya Sayyidina Umar. Umar dikandani, ya Umar, apa? Aku harap matur, apa? Kanjeng Nabi wah pikire, muni apa? Kanjeng Nabi wah pikire, minger kiblate, lah nang apa? Masa ngaku-ngaku perjalanan sak wengi be ora tutuk antara Mekah sampai Palestina, itu kan tidak mungkin. Koyo nenjeng Nabi wah pikire gara-gara ditinggal bojo, ditinggal paman. Setiap orang yang berbicara seperti itu kepada Umar, wong sing mau nikah kepada Umar, cekel gulune langsung dipukul oleh Umar. Bet. Saking ora terima nih kekasih darah nih owah pikire, saking ndak terimanya Kanjeng Nabi darah nih owah pikire. Setiap laporan ngomong jenenge pikire pukul bet. Laporan maning wong liya pukul bet. Laporan maning pada Umar oleh Umar pukul bet. Telung dina Umar sibuk ngantemi wong bae. Telung dina. Kesel ngantemi wong bae, kesel nutuki wong bae, akhirnya kesel Umar sowan kepada Kanjeng Nabi takon langsung, ya Rasulullah, apa? Saya mau tanya apa? Saya sudah 3 hari ngantemi wong bae, lha nang apa dantemi? Masa sahabat-sahabat pada laporan kepada saya, masa jenengan darane wah pikire, lah nang apa ku darane wah pikire? Masa jenengan perjalanan antarane Mekah Palestina ora tutuk sewengi? Itu kan tidak mungkin. Sahabat kayaknya berbohong yang Nabi. Umar, nggih ya Rasul.
Apa sing dingendikake kelawan sahabat iku bener kabeh. Aku dek wingi nembe perjalanan Mekah sampai Palestina munggah kepanggih karo Allah ing dalem wengi ku Laila. Berarti itu peristiwa benar ya Rasul? Peristiwa benar. Peristiwa betul Kanjeng Nabi? Betul. Bener Kanjeng Nabi? Betul ya Umar 3 kali. Betul Kanjeng Nabi? Betul ya Umar. Betul itu betul. Betul Kanjeng Nabi yang ketiga, Kanjeng Nabi ndudut pedang. Napa? Umar ndudut pedang. Dudutane pedange Umar napa? Pedang diontang-antingake. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar, ya Rasulullah, selama ini jenengan dakwah saya ikut, jenengan dakwah saya bentengi, duh Kanjeng Nabi mung gara-gara ditinggal bojo jenengan owah pikire, mung gara-gara ditinggal bojo sampean dadi ngengleng. Wis niki jenengan ngendikake liku Kanjeng Nabi, prawan Mekah ngendi sing bakal dadi gentine Khadijah, wong wadon Mekah ngendi sing dadi garwane jenengan gentine Khadijah. Kula padosaken, kula lamaraken, umpama sing wadone sing duwe bojo, sing lanang tepat ini dhisik ora apa-apa. Saking kepengine nuruti ini kepengine Kanjeng Nabi, itu yang namanya Sayyidina Umar. Umar setengah ora percaya kalau hanya dengan logika saja. Peristiwa ini sampai ke telinganya Abu Jahal. Abu Jahal krungu malah seneng. Ponakanku temenanan edan. Seneng Abu Jahal, paman Kanjeng Nabi sing paling sengit karo Kanjeng Nabi, paling benci karo Kanjeng Nabi, gedeng karo Kanjeng Nabi, seneng. Kanjeng Nabi darane ewa pikire malah Abu Jahal seneng. Senenge Abu Jahal gawe acara gede. Nggo ngapa? Nggo acara pidatone Kanjeng Nabi. Abu Jahal merek di Kanjeng Nabi, Muhammad, nggih paman. Apa bener kowe nembe perjalanan wengi antara Mekah sampai Palestina ora tutuk sawengi? Leres paman. Betul, leres. Wis ngomong sahabat apa durung? Sampun. Percaya apa ora? Katusipun setengah mboten percaya, jelas ora percaya. Pripun sih paman? Sahabatmu rata-rata adalah budak-budakku. Aku ngerti sepira sumber daya manusia nih sahabatmu kabeh mesti ora bakal percaya. Lajeng pripun paman? Kayak bae. Ngesuk kowe ning sanding Mekah, sanding Ka'bah, nggih. Tak gaweke acara, tak sembelihna unta, tak sembelihna kambing, wedhus, nggih. Acara napa paman? Wong sing pentolan-pentolan Quraisy tak kumpulaken. Wong-wong sing berpendidikan saya kumpulaken. Monggo kowe pidato nang ngarepe wong akeh. Abu Jahal nggawe kena acara nggo Kanjeng Nabi. Kita jadi tahu pertama acara peringatan Isra wal Mi'raj, Rasulullah ketua panitiane adalah Abu Jahal. Nggo ngapa? Untuk membuli Kanjeng Nabi, untuk menjatuhkan Kanjeng Nabi di hadapan orang berpendidikan semua. Aslinya Abu Jahal kayak niku. Cuma di depan Nabi kata-katanya manis. Aslinya ingin menghancurkan Nabi, mempermalukan Nabi dan membuli Kanjeng Nabi, cuma dengan gaya. Lalu nopo besoknya betul Abu Jahal ngumpulaken wong birang-birang kados niki seperti ini, kumpulaken wong akeh, wong sing berpendidikan sedaya, wong sing ngerti Baitul Maqdis kaya ngapa, ngerti Palestina kaya ngapa. Kanjeng Nabi pidato, Muhammad silakan pidato. Kanjeng Nabi pidato. Ngendika perkara Isra Mi'raj. Barang ngoten niku ngendika Kanjeng Nabi, Abu Jahal angkat tangan. Muhammad, nggih paman. Wis bener kutul maring Baitul Maqdis, maring Masjidil Aqsa Palestina. Sampun paman. Temenan? Nggih. Ora goroh mboten. Tak takoni nek pancen betul-betul sampai ke Masjidil Aqsa berarti mampu menjawab semua pertanyaanku. Monggo paman. Takoni karo Abu Jahal. Tapi pertanyaan menjatuhkan semua, jebak kabeh. Muhammad, nggih paman. Kotul maring Masjidil Aqsa, sampun. Lawange masjid ana pira? Nggih mboten ngertos paman. Nabi orang ngurusi lawang-lawang. Mana Nabi ngurusi lawang mboten.
karena tadi pertanyaannya hanya menjebak Kanjeng Nabi. Orang ngerti mboten ngertos bandem cekel watu Abu Jahal bandem karo Kanjeng Nabi, berarti goro kesaksian palsu balang. Kanjeng Nabi dipukul oleh paman sendiri di hadapan orang banyak, berarti ngelompok antem watu karo Abu Jahal, pamane dewek antem Kanjeng Nabi del. Muhammad nggih paman wis gutul maring Palestina Masjidil Aqsa sampun. Jendelane ana pira? Nggih mboten ngertos, Nabi orang ngurusi jendela, udu kuli bangunan, udu tukang gawe masjid, mboten ngertos paman. Orang ngerti mboten ngertos, berarti goro serambang watu karo Abu Jahal del. Di hadapan orang banyak Kanjeng Nabi dibuli oleh paman sendiri yang namanya Abu Jahal. Muhammad nggih paman wis gutul maring Masjidil Aqsa sampun. Gendrenge ana pira? Nabi kun ngitung gendreng mboten ngertos, berarti goro cekel watu balang del. Kanjeng Nabi dipukul, Kanjeng Nabi dibalang watu, dipermalukan di hadapan orang banyak, wateke Abu Jahal. Gusti Allah ora terima, ngutus malaikat Jibril, ya Jibril nggih ya Allah, mudhun kekasihku ditulungi, nggih ya Allah. Nopo gawanen live streaming, gawanen live streaming. Cara sikia live streaming, biar kan gambar cara wayang ya kaca benggala, jadi keton gambare. Cara sikia gampangannya live streaming. Barangnya nang Palestina, tapi gambarnya nang cengarsane Kanjeng Nabi di depan Kanjeng Nabi. Lah masjidnya nang Palestina nang kana, sama dengan kita nang Karang Tawang, tayang weruh Masjid Istiqlal nang ngarep TV utawa nang HP, lah live streaming kae jenenge. Nah, niki gambare Muhammad ditulungi karo Allah lantaran malaikat Jibril. Muhammad iki jawaban kabeh pertanyaane Abu Jahal, iki gambare. Sing ngertos naming Kanjeng Nabi, liyane sing sami kumpuli orang ngerti, malaikat rawuh naming Kanjeng Nabi. Oh nggih. Terus nopo? Ternyata semua pertanyaannya Abu Jahal walaupun itu sangat memalukan Kanjeng Nabi, tapi barokah Gusti Allah lantaran malaikat Jibril, semua pertanyaan Abu Jahal dijawab betul semua oleh Kanjeng Nabi dengan disaksikan oleh penrolan-rolan tadi orang-orang Quraisy, orang-orang Mekah yang tadinya untuk membuli Kanjeng Nabi. Acara ini waktu itu yang tadinya untuk mempermalukan Kanjeng Nabi, membuli Kanjeng Nabi, menghina Kanjeng Nabi, malah meleset acaranya jadi pembenaran peristiwane Kanjeng Nabi. Wong semana katae dadi percaya karo Kanjeng Nabi, barokah Abu Jahal ngumpulna wong akeh, dadi wong akeh mau pada percaya atas kebenaran Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari kisah ini kita belajar bahwa kabeh makhluk Gusti Allah ketone ala kaya ngapa pasti ono sisi barokai walaupun tidak secara langsung. Contohnya Abu Jahal yang niatnya untuk membuli Kanjeng Nabi, malah acara tadi terima dengan lapang dada oleh Kanjeng Nabi, malah jadi prosesi nopo pembenaran Isra wal Mi'raj. Nek cara wayang ya kaya lakon Bima Ngaji. Drona kepengin nih Pendawa sing jenenge Bratasena mati, jebule Bratasena atine apik, dilakoni kanthi ikhlas dan sabar dengan cara ta'zim karo guru, malah dadi prosesi nampak kebagusane sang Bratasena ketemu karo Dewa Ruci. Ngoten. Ini artinya apa? Walaupun di mata manusia itu buruk, tapi belum tentu buruk di hadapan Allah. Nang mata manusia, di mata saya itu buruk tapi barokah luar biasa. Contoh bagi saya yang namanya nyamuk itu sangat mengganggu. Lemut, nyamuk, bagi kita nek turu ya ora dadi tayang turu gara-gara lemut. Tapi kita kudu berpikir berapa juta orang, berapa ratus ribu orang tayang madang gara-gara lemut. Tayang nyekolana bocah gara-gara lemut, tayang mangkat kaji gara-gara lemut. Siapa gue? Wong-wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Lemut tayang
tayang nguripe wong pirang-pirang, lemut tayang nyekolahna bocah pirang-pirang, lemut tayang mangkat kajingna wong pirang-pirang. Kerjanya memberi obat nyamuk, karyawannya nampak gajian bayaran, supir truk nggak bahan bakune nampak bayaran, sung de truk nampak bayaran, tekan warung cilik bu sepira hasil sepira batine nampak rezeki barokah. Lemut di mata kita, lemut mengganggu, lemut meresahkan, tapi ternyata berapa ratus ribu dan juta orang sing tayang makmur, sing tayang madang, tayang kulana bocah, tayang ngajengna bocah, tayang mangkat kajingna wong birang-birang barokah anane lemut. Ini tanda bahwa apa? Bahwa buruk apapun ciptaannya Allah pasti semua itu banyak manfaat dan barokah. Mungkari pada ngulit hikmah dewek sallu ala Nabi Muhammad. Jeng bila pitulikur rojab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya gilat Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ghafir lana dzunubana. Kanjeng Nabi dumugi misih sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu limang waktu sedina sewengi. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balighna senam baline pria ngaku Islam kudu gelem sembahyang nonton wayang nang Karang Tawa gelem sembahyang uripe dadi tenang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ghafir lana dzunubana. Seno gambare wayang sang Purbaya isa mabur dadi menungso aja lali sembahyang dimen makmur nganti alam kubur. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban
Nabi Muhammad. Setelah siji perkara salat, oleh Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj adalah salat. Salat adalah perintah sing sangat dan sangat spesial. Orang ngandel tak paringi analogi, Pak Lurah nampa perintah dari Pak Bupati. Perintahnya tapi lewat surat edaran, perintahnya lewat WA, lewat telegram, lewat SMS. Itu perintah yang penting sifatnya umum. Tapi perintah ketika Pak Lurah supaya sowan kepada sang bupati, kepada Pak Bupati, berarti nampak perintah yang sangat penting dan sangat spesial. Perintah sing mudun langsung dengan surat edaran dari Allah kepada kita manusia, kepada Kanjeng Nabi yang mewakili, adalah perintah puasa mudun ayat, perintah zakat mudun ayat, haji umrah mudun ayat. Tapi perintah sholat sing diperintah supaya sowan langsung kepada yang memberi perintah, mulane berarti nopo? Berarti begitu pentingnya perintah yang namanya sholat yang 5 waktu. Nadanya ros. Mulane bar salat kula jenengan aja pada kelalen kon pada ndonga nyuwun karo Gusti Allah. Nek Sunan Kalijaga menggambarkan salat jenenge Werkudara. Werkudara jimate ana loro, siji manggon nang kuku arane kuku Pancanaka, kuku kue arane kuat, panca kue 5 naka niku landhep. Barang 5 sing landhep gondonga bar salat sing 5 waktu aja pada giri-giri lunga, aja pada giri-giri metu kang masjid utawa kang musala, aja giri lunga kang papan pasujudan, bar ndonga bar salat kula jenengan kon pada nyuwun donga njaluk karo Gusti Allah. Jalukane apa? Rasa akeh-akeh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil. Qadukal mayyasi ya Umari ya Husain al-Bani galayusari. Qadukal mayyasi ya Umari ya Husain al-Bani galayusari. Inta ahlan nas fi nadari jalla man zawak ya qamari. Ya Rasulullah salamun ya Rafi'a syani wal daraji. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wal daraji. Adfatayya jiratal ya uhailal judi wal. Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Kafire dhewe gak digateke yen isih kotor ati akale. Ya Rasulullah salamun alayka ya Rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alayka ya Rafi'a syani wa daraji. Adfatayya jiratal ya uhailal rudi wal karam. Kang arana saleh bagus atine karana mapan saring ilmune. Kang arana saleh bagus atine karana mapan
saring ilmune lan kutareka lan ma'rifate uga angkekot mancing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji adfatayya jiratal ya uwailal juhdi wal karami sallu ala nabi Muhammad. Anak sing soleh kelawan solihah ayakuna auladuhu abroron nang Karang Tawang kon padha duwe keturunan anak sing abror. Sing abror artine sing bagus sing soleh kelawan solihah. Mergane anak kuwe adalah depositone wong tua tekan alam barzah, tekan ngalam kubure wong tua. Mulyane wong tua ya bisa karena anak, bahkan sengsarane wong tua juga bisa karena anak. Mulyane wong tua karena anak, mergane anake pada ngaji, putrane lare pada ngaji, ngerti agama. Ana mriyange wong tua, ana sakaratul mate wong tua, ana pati sedane wong tua. Anak tayeng entreng-entreng bebane wong tua tekan ngalam kubure wong tua. Anak nang alam dunya saben malam Jumate, bahkan saben salate kirim donga kanggo wong tua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liyala abudul ladzi fatarani wa ilaihi tur antahidu min dunihi alihatan ayyuridi rahmanu biduril la du'ri anni syafa'atuhum say'aw wa la yung inni idan lafi dhalalin inni amantu bi rabbikum fas. Allahumma bejane wong tua. Tapi sengsarane wong tua bisa juga karena anak. Mergane wong tua ketika bareng anak nang alam dunya, wong tua mengejorkan. Apa mengejorkan? Membiarkan anak dalam kebodohan. Dalile man taraka waladu jahil kullu dzambun amilahu alaihi. Sapa wong tua ninggalake anak nang alam dunya, anak ditinggal mati nang wong tua, anaknya ditinggal dalam keadaan bodoh. Mergane wong tua ketika hidup membiarkan agama nih bocah ngaji yang ono, bocah khataman yang ono, ora yang ono, sekolah yang ono, ora yang ono, mlebu TPK yang ono, ora ya ono. Wong tua membiarkan pendidikan nih bocah keleleran nang alam dunya. Wong tua sedo kullu dzambun amilahu alaihi, mangka dosa-dosane anak gede kaya ngapa nang dunya dilimpahkan kanggo wong tuane. Kebo kupak ngambah alang-alang, sing gawe dosa anake wong tua melu dosane. Dosane wong tua kursiji apa? Membiarkan anake ketika nang dunya bareng karo anak dibiarkan bodoh tentang agamane. Kebodohan berlanjut tekan dadi maksiat. Besok dosane anak gede kaya ngapa gara-gara wong ninggalake anak dalam keadaan bodoh. Dosane anak limpahna karo wong tuane. Ana sing takon, lha apa dongane gutul Mas anak maring wong tua? Aja maning anak maring wong tua. Kanjeng Nabi melewati sebuah makam. Rasulullah lewat sebuah makam kali sahabat, lewat sak pinggiring makam, melewati makam. Sahabat tindeg mandek sahabat, nggih ya Rasul, ada apa? Mandek nggih. Wonten apa ya Rasul? Ndonga kanggo mayit sing nang jero alam kubur, iki mayit jero kubur lagi nampa siksa kubur.
siksa bangeting pedih siji perkara sesuci. Mulane jenengan terutama bapak-bapak, emas-emas, adik-adik lanang, kakangku, adikku lanang kabeh nek buang air kecil pipis dijaga leh suciane. Jenengan pipis kok mboten cewek mboten bebersih kok nempel sepercik rong percik kotoran niku mau nempel karo awak sikil kula jenengan besok dadi lantaran siksa pengeting pedih nang alam kubur. Sepelek mung perkara air kencing. Mulane melasiki pada modern nyong nek pipis langsung nganggo obat masulit. Obat apa? Obat tabitaken ngoten niku. Jare diobat-abit aken. Pipis sembarangan tanpa wawik, tanpa cebok dadi lantaran siksa kubur. Yang kedua, siksa kubur bangeting pedih gara-gara apa? Lesan. Mulane salamatul insan bil lisan. Selamat orang yang menungsa tergantung karo lesane. Perkudara simbol salat, cilikane perkudara dijenenge Raden Bratasena, baror tasaunan, baror bagus tak apane saunan atine. Wong nek apik akhlake, apik atine kudu apik lesane. Implementasi dalam kehidupan bermasyarakat. Bocah arep disanjung ya karena lesane, bocah digebuki juga karena lesane. Lesan what's yoga lagi lesan. Mulane nopo Kanjeng Nabi ndonga kanggo mayit jero alam kubur. Berarti nopo dongane wong urip maring wong mati, berarti dongane gutul siji. Yang kedua Kanjeng Nabi ndonga, Kanjeng Nabi nyempal pelepah kurma sing esi teles esi ngemu banyu ditenjepaken sak nduring kuburan jeleb. Sirinya adalah selama pelepah kurma esi teles esi ngemu banyu, banyune makhluke Gusti Allah, banyune kuwi mau njaluk ngapura kanggo mayit sing nang alam kubur, banyu njaluk ngapura kanggo mayit sing pun nyuwun karo Gusti Allah. Ki dalile niku diserap karo wong Jawa nek mangkat ziarah pada nggawa kembang. Selama kembange esi ana banyune, kembange esi teles esi ngemu banyu, kembange makhluke Allah lantaran jero ana banyune, banyune makhluke Allah nyuwun karo Allah, banyune njaluk ngapura sing kanggo mayit nang jero kubur nyuwun karo Gusti Allah. Kembang garing rata-rata 5 sampai 7 hari seminggu. Mulane apik temenanan tiap Jumat pada tilik kuburan nek kober. Ora kober masulin ya seminggu pisan, ora kober nah seminggu pisan, ora kober sebulan sepisan, ora kober ya 2 bulan sepisan, ora kober 3 bulan sepisan, ora kober setahun pindho. Kuburan lare kampus kali matur kali kulo, Gus saya tanya ya. Tapi kan Kanjeng Nabi ora mare karo kembang. Wong Jawa pe nganggo kembang. Loh, dalil kembang nganggone napa? Pelepah kurma. Kanjeng Nabi ora persiapan. Wong nyatane nang tangan dalan, mampir kuburan, nyatane darurat nganggone pelepah kurma sing sirinya sing ngemu banyu. Kita siji yang namanya kembang ngemu banyu. Loro nek nganggo kembang-kembang gandane wangi-wangi niku kesenengane sunai, kesenengane Kanjeng Nabi. Dongane wong urip maring wong mati, dongane gutul. Jenengan matur kaya niku jere ora nana sunai, ora nana ajaran saking Kanjeng Nabi perkara kembang, ora setuju, ora apa-apa. Sing ora seneng tahlilan ya ora masalah, itu kan fatwa pendapat napa pendapat masing-masing silakan. Tapi aja ngomong nek dongane wong maring wong mati dongane ora gutul, itu yang salah. Dongane gutul. Perkara ora seneng ziarah ya ora apa-apa, perkara ora seneng tahlilan ya ora masalah, perkara ora seneng kirim donga ya ndak itu pilihan masing-masing, ndak malah. Tapi ngarani donga gutul, dongane nacone Kanjeng Nabi ndonga kanggo bahkan nyempal pelepah tenjepaken kurma pelepah sing ngemu banyu. Sing ngemu banyu kuwi kembang ngemu banyu, kembang gandane wangi niki ngendikane Rama Ki Haji Khalwani Berjan bahwa nopo ganjarane double. Siji anak tuntunane Kanjeng Nabi pakai pelepah kurma, sing penting ana banyune. Yang kedua kita pakai kembang gandane wangi, wangi kesenengane Kanjeng Nabi. Tuh niki berarti dongane gutul sampai
gutul kembang laka tuntunane oke niki ngeyel bae bocah ngeyel bae oke wong ngeyel kudu nganggo eyel-eyelan juga buktine seneng itu nggak apa dalil ora bakal ngandel wong bocah ngeyel oke mas kayak ngomong apa dalil napa kembang bid'ah oke 10 November bocah ini kita sengi maring Taman Makam Pahlawan ngene mas apa Gus ngene nggih deleng ae Makam Pahlawan nggih Taman Makam Pahlawan 10 November kan upacara hari pahlawan tentara-tentara pada upacara pada tabur kembang ngene ngarani tentara kayak jare bid'ah orjenan hadrowan kita punya Quran ana Yasin ono tahlil ono solawat bareng kita pakai imbuian apa tahlil dibaca bareng acaranya apa Pak Lurah tahlilan Yasin dibaca bareng-bareng acaranya apa nang Karang Tawang oh lagi yasinan solawat acaranya apa solawatan dadi ning nang Karang Tawang pada duwe ngaku Islam duwe Quran genah ana Yasin ono tahlil ono solawat tapi ora gelem tahlilan ora gelem solawatan ora gelem yasinan berarti pada duwe katok ora gelem katokan nggih itu acaranya memang Quran orang anak tahlilan tidak ada dongane gutul kanggo mayit sing nang alam kubur doa kita sampai Allahumma dungo malam Jumat ngenjang aja kelalen mas sholat Jumat jenengan wong lanang punya tiket kereta yang cepat dijabah oleh Allah nopo dina Jumat dikatakan yaumul mustajabah ngesuk dina Jumatnya kapan? Nang sholat Jumat wong lanang. Mulane wong lanang punya tiket dungane kulun jenengan gampang dijabah kereta paling tercepat. Cara apa ya? KRL apa cara kan ya? Listrik kan Nikola. Oh, tercepat dungo. Kapan Mas? Sholat Jumat. Tepatnya kapan? Perkara tepat orang ana sing ngerti. Tapi ulama berpendapat, nopo ulama berfatwa dinane dina Jumat. Ketika sholat Jumat ketika selesai khutbah pertama arep mangkat khutbah kedua khotib nang mimbar rampung khutbah pertama khotib duduk Bilal Jumat maca sholawat ketika Bilal maca sholawat ketika khotib lenggah beranjak ke yang kedua jenengan pada ndonga di situ donga kulun jenengan wong lanang gampang dijabah karo Gusti Allah ndonga aja mung leder turu tok ndonga antara khutbah pertama dan khutbah kedua oh niki sing ngesuk Bilal Jumat ampun tiyang sepuh sing nom وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا وَابْتَغِ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا tekan rampung sholawat adzan rampung Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah hati saya diterangkan ruwian Abi Hurairah tekan rampung nah niku rampung adzan maning khutbah khutbah pertama rampung Bilal maca sholawat ketika lenggah kae mau persiapan khutbah kedua wong lanang ndonga nyuwun karo Allah di situ donga kulun jenengan gampang banget dijabah karo Gusti Allah dinane yaumul mustajabah dina di mana doa kita bersama gampang dijabah karo Allah wong lanang apa maning ketika sholat Jumat donga kulun jenengan gampang dijabah karo Gusti Allah Allahumma niki sholat apa maning wong wadon pentingnya sholat
sampai sholat dijadikan sebagai syarat kulun jenengan mlebu orane swargane Gusti Allah. Kabar gembira kanggo wong wadon. Masyarakat Karangtawang yang titelnya seorang istri, wong wadon titele istri, tiket swarga kecekel apabila nang Karangtawang cekelan telung perkara mantep. Teng kitab Ngku Dulujen diterangaken wong sing paling gampang swargane wong wadon asalkan nang Karangtawang cekelan telung perkara. Siji salat fardhuha, loro wa sommat syahruha, telu wa ata'at zaujaha. Siji wong wadon salat fardune apik, loro puasa Ramadane bagus, telu karo sing kakung suami pada taat pada bekti wong wadon ku salate apik, puasa Ramadane bagus, karo sing kakung sing taat, wong wadon kaya niki ceklan dulu perkara mantep, wong wadon kaya niki mati swaya-waya surga kecekel masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Nanti kula ditakoni pengantin anyar, Mas Ulin, ya mantan lenje pengantin anyar, Mas Ulin, ya apa? Mergane nek lenje kan nang huruf S ya Pak ya. Lenje ket manggone nang huruf S. Apa sih kata niku? Loh. Lenje nang huruf S. Apa sih? Kue takon. Sekarang kan bulan Saban Mas Ulin ya. Masuk Ramadan ya. Terus Syawal ya. Apakah saya boleh tidak berangkat di waktu sholat Idul Fitri? Khusus seorang perempuan yang titelnya seorang istri punya dua pilihan. Siji orang mangkat ya kena, tapi nang omah gubes natani opor, natani kupat, natani beres-beres ruang tamu gubes nang omah persiapan. Orang kok bersolat orang mangkat ndak masalah. Khusus seorang istri. Lah sing perawan mangkat. Mau kenang-kenang ketemu nyong. Iya. Loh, siki jodoh ketemu nang TikTok akeh. Jodoh ketemu nang Facebook sapet gemien. Jodoh ketemu nang YouTube ya akeh. Jodoh ketemu nang apa? Pengajian ya pirang-pirang. Nang pasar akeh. Nang sawah pirang-pirang. Apa meneh ketemu jodoh nang masjid nang musola tambah barokah. Allahumma. Sing perawan mangkat. Lah sing bojo istri punya dua pilihan tadi. Saya katakan dua-duanya ben fair. Yang pertama yang tidak berangkat. Yang pertama takbiran kan yang berkumandang kayak sedurunge subuh takbiran wis mandeg keletan salat subuh adzan subuh. Khairum minan naum. Ibune sholat subuh, rampung sholatnya ibu lajeng menyiapkan pakaian suami, kelambine putih, kupluke putih, sarunge putih, sendale putih, sorbane putih, disawang kayak upam laku. Sunai Kanjeng Nabi lakoni serba putih, suci, simbol suci. Ibu nyiapkan pakaian suami. Bapak siram dandan sing ganteng, ibu sembari menyiapkan minuman untuk suami. Kenapa kon medang sebelum mangkat maring Idul Fitri salate mergane sunai salat Idul Fitri besok sebelum mangkat salat Id kon pada batalaken puasane disit sedurung mangkat salat Id. Beda karo salat Idul Adha. Idul Adha sunae batalaken wudu bar salate, batalaken puasa bar salate rampung. Idul Fitri sebelum salat Idul Fitri kon pada ngunjuk medang-medang perlune batalaken puasane, nyiapkan unjukan. Nah gledak mengko Pak dipun unjuk bapak karo ngenteni mandanawan sedikit bar subuh bar salat leha-leha jagongan. Lah ibu nyiapkan unjukan nang bapake dibuka tutupe buka ser cekel gelasnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah niki contoh praktek nyung sing lek ya babar belas. Lah unjuk bapak tindak, mbak ini takon mas kan tindak ya, kula ora mangkat ya. Lah sebagai istri yang baik apakah saya boleh pamit
Wong nyatane bapak sing tindak, cium tangan suami apakah boleh? Nek cium tangan suami ya wudune sing lanang batal. Batal, wudune batal walaupun bojo ketemu kulit, bojo wudune batal. Larek kampus tanya ke saya lagi jagongan enak kepenak takoni Gus kenapa wudune bojoan nyentuh kulit lanang wadon bojo nang apa batal padahal kan kue bojone padahal kan istri atau suami nih tapi kenapa batal nyentuh kulite bojo batal wudune tapi nyentuh kulite mertua ora batal wudune ya nyentuh kulite bojo batal wudune padahal sing bendina kembul batal wudune tapi nyentuh kulite mertua wadon bapak-bapak nyentuh mas-mas nyentuh kulite mertua wadon ora batal mergane apa? Mergane mertua bojo batal dereng yang kok golek nang selorok mbok anak ora ana golek nang kulkas nyentuh istri batal mertua ora batal kenapa mertua adalah ibu kita mertua wadon mertua lanang bapak kita mulane bener mertua hanya istilah saja hakikate adalah wong tua kita wong tua bapak ibu kita adalah mahram bagi kita nek bojo bukan mahram kadang lah sok salah paham mbak-mbak perpi wong lanang minggir utuh muhrim minggir utuh muhrim muhrim karo mahram itu berbeda kalau muhrim adalah orang yang sedang melakukan ihram itu muhrim kalau mahram adalah orang yang haram dinikah baik karena nasab keturunan ataupun karena sepersusuan ataupun karena faktor pernikahan contohnya apa mertua nyentuh kulitnya bojo batal kulitnya mertua ora batal karena mertua adalah wong tua kita mahram kita ndak boleh kita nikah mertua wis cerai sekalipun karo bojo mertua tetep mertua biung kita wong tua kita ora kena di bojo walaupun sing anak wis dipegat nopo bekas mertua tetep wong tua kita ndak boleh kita nikah niku mahram ulin siapa baik nah minta jelas mahram ulin karena nasab karena sepersusuan, karena faktor pernikahan perkawinan. Mahram ulin siapa yang haram saya nikah? Jelas ibu saya. Terus siapa maning? Adik perempuan saya. Siapa maning? Kakak perempuan saya. Nek duwe. Nyong kan anu tunggale lanang kabeh, bandrot kabeh. Lanang kabeh. Lah mbah, siapa maning? Kakang utawa adi wadon ibu bapak saya berarti lilik saya, bibi saya ndak boleh saja nikah itu mahram saya. Ponakan saya ndak boleh saja nikah. Ana sing takon, lah nek sepupu boleh dinikah apabila dari jalur perempuan, jalur wong wadon. Misale jalur ibu, misale saya punya biung saya punya adik perempuan. Adik perempuan itu berarti lilik wadon saya. Lilik wadone nyong duwe anak wadon ayu banget. Yakin kulite glowing pipine tembem alise nanggal sepisan mripate sipit irunge mbangir pipi napa lambene tipis irung napa untune gingsul melah timbang dibojo ngomong tak bojo dewek tapi kan nang kaki lurah ngomong geragas temen ngene. Apakah boleh Pak Lurah? Boleh saya nikah karena dari jalur ibu. Nek jalur lanang bapak saya punya kakang berarti bagede saya punya anak waton nih haram saya nikah karena masih satu wali ora kena dibojo itu mahram. Tapi nek bapak saya punya adi wadon anaknya adi wadon niku berarti lilikang bapak karena perempuan anak perempuannya boleh saya nikah boleh karena jalur perempuan nek jalur lanang ketemu lanang ora kena karena masih satu wali jadi haram dinikah jalur ibu dan perempuan boleh dinikah tapi hukumnya makruh lebih baik ditinggalkan aja dilakoni. Kenapa hukumnya makruh? Umpama nenek nyong dadi karo sepupu niku walaupun sah umpama ora dadi pecah sedulurane
Sekalipun tadi ya ora tambah sedulure aja keroke wonge sih. Mulane hukume makruh. Nanggonku anak ada tetep hukume sah. Kakang lanang duwe adi wadon, kakang lanang duwe anak, adi wadone duwe anak. Anak ketemu anak dijodohkaken karena lanang wadon boleh dinikah. Sing ora kena dibojokna ya kue Werkudara karo Janaka. Asline kae melanggar syariat. Werkudara anake lanang, Janaka anake wadon, pergiwa nekat. Aslinya itu melanggar syariat kalau disesuaikan dengan ilmu fikih itu melanggar syariat. Karena masih satu wong lanang, Werkudara duwe adi jenenge Janaka, lanang ketemu lanang. Werkudara duwe anak lanang, Janaka adine Werkudara ketemu bapak duwe anak wadon. Anake Janaka anak Werkudara dibocok. Nah itu ndak boleh secara fikih, ndak boleh. Ini contoh saja, itu aslinya ndak boleh. Tapi nek Werkudara duwe adi wadon dijodoh nah anak ketemu anak boleh, tapi tadi hukumnya makruh. Ngeten. Jadi yang namanya istri karena walaupun dibojo tetap dihukumi bukan mahram. Jadi bukan muhrim, bukan, tapi bukan mahram. Muhrim adalah orang yang sedang melakukan ihram ibadah umroh dan haji. Kalau mahram adalah orang yang haram dinikah, itu mahram. Istri bisa dinikah, mulanya tetap dihukumi bukan mahram. Bukan mahram ketemu kulit wudune batal mazhab Imam Syafi'i. Kita NU, kita Mbah Hasyim Asy'ari nderek mazhab Imam Syafi'i. Mulane wong lanang wong wadon bebojone ketemu kulit cekel wudune batal mergane ngemek sing bukan mahram. Udu muhrim lo ya, mahram. Jadi jangan salah kaprah. Berarti napa Mas Ulin rosa cium tangan rosa. Mergane nek cium tangan berarti wudune batal. Lah pripun? Nggih niku cukup cium jarak jauh. Angkat ya dek, nggih Mas. Enten niku jarak ya kepengin jarak jauh. Monggo Mas ora bojo bar subuh bojo ora. Ngeribut ora karo bojo. Lah barang kaya niku Pak Ibu sing tindak, Bapak sing tindak, Bapak kondur, Ibu di rumah wis persiapan warna-warna, Ibu kari leren. Bapak kondur, pertama orang yang dimintai maaf seorang istri, wajib seorang suami nembe wong tuane dewek, itu yang tidak berangkat. Sekarang saya katakan yang berangkat ngesuk Ramadan rampung sholat Idul Fitri, yang pertama sebelum mangkat Bapak Ibu batalaken wudune puasane. Ora ketang banyu putih saglenggeman, banyu putih satekukan, sing penting pada batal puasane siji. Yang kedua perempuan ibu-ibu mbak-mbak sunahnya sholat Idul Fitri mukena dipakai dari rumah. Ki malah sengaja pada orang nganggo krungu kena kang omah perlu ne pamer klambi anyar. Klambi anyar. Ngene iki. Mlakune digawe jinjit-jinjit. Loh, ngeten. Mukena dipakai dari rumah. Lah misalnya ora tinggal omah mbok kaya nyong pengalaman Ibu. Kulo tahun wingi kali Pak Darto, Pak Wahab Nur, Bapak kulo ngasto ranting Suriah. Bapak sing imami teng Masjid NU, imam cara imam besar. Waduh, imam besar ranting. Lah niku Bapak sing imami kulo dicatah, Mas. Kok sing khotbah nggih? Nggih, Pak, mangkat. Ngomongin dadak kulo di bukune, kulo kon khotbah Idul Fitri. Ya Allah. Kawanan Bapak tindak rin kulo nusul. Kulit bukune ketemu kulo mangkat karo Mbak Vario, motore jenenge Vario. Mangkat kulo kali Mbak Vario, berduaan sama Mbak Vario, ya Allah, motore jenenge Mbak Vario, motore jenenge Vario, keluar dari garasi, masuk ke dalam setapak ke jalan desa, gang kayak mau metu kang dalan desa, belok kanan menuju Masjid Idul Fitri, sholat Idul Fitri. Bareng kula menggok kanan, ya Allah, wong wadon regudugan mlaku maring masjid ayu-ayu banget. Ketone
anu wong kota bali kang kota nyatane beda karo wong desa, rambutnya pirang-pirang, rambutnya abang dicat kayak pitik 5.000-an kayak iya ya Allah nggih rambutnya jon masyaallah kayak dicat kayak warna-warna kelambine sing kelambi sing pating mleketet kacarane kaos sakaratul maut jenenge kaos sakaratul maut. Dadi kaosake pating mleketet dadi awake pada jane pada tulung awake jane tulung kae awake digencet nganangane sih nang klambine kae dipepet nganangane tulung jenenge mulane kaos sakaratul maut. Lah barang kaya niku kaos sing putih kaya kae katoke katok jin, katok iblis, katok setan dinggo kabeh, sendal sing dhuwur masyaallah. Kula nang burine mergane kula kaget menggok tengen. Ya Allah. Cara gampangane metu kang kene ngene, gang ngene ser. Lah belok kanan pe nang ngarepan kono wong wadon regudukan ayu-ayu banget. Mari ngana wong nang burine ora petukan nang burine. Kula kan nek dijojoraken kan bahaya. Akhirnya kula ya langsung kula kaget, spontan saya kaget. Bukunya tiba mari ngisor kan motor metik anak gambaran ngisor tok tutup mripate dengan penuh kaget. Alhamdulillah ngene. Ya besok itu senampa bulu kukus ngene. Lah belok kanan set ya Allah kaget akhirnya nyong wedi terus nang mulai kula buang muka melengos. Melengos ngene nyalip akhirnya kula nyalip dijoraken ora dadi sih kula nyalip alon-alon karo ndeleng spion. Lah ngene niku nganadel ngene niku sampai ke masjid ya Allah dengan gemeter. Tapi teklawan karo dengan PD saya. Rampung sholat, bapak selesai ngimami sholat, saya naik ke mimbar dengan gagah dan PD-nya. Ketone rasanya gede dhuwur wae ceritaan. Barang kaya niku gletak bukune nang mimbar, gletak ngene iki bukune nang mimbar, set tangane buka halaman, khutbah dimulai, meripatin deleng tulisane, lesane ngucap tulisane, tangane nyekel buku loro kae mau kanan karo kiri ngene ngucap ittaqullah tapi pikirane gate-gote. Gara-gara apa? Ya gara-gara kupate ora dibuntel, gara-gara klepete ora dibungkus. Mulane mukenan nduk dipakai sunnahnya dipakai dari rumah. Yang ketiga, sunahnya salat Idul Fitri adalah berangkat dan pulang lewat jalur yang berbeda. Misalnya masjid kene, mangkate kang kana del tu kene. Selama perjalanan dari sana ketemu dulur gang sini, kondure nek ana muter tu kana. Nah, balik ana del, penang kana ketemu ngake pada salaman wong pirang maksudnya apa? Ben ketemu kana ketemu kene ketemu dulur wong pirang ngapuran salaman pada guyub rukun karo kancane karo kanca batire sedulure tanggane. Allahumma iya KPK di ilmu nih ben KPK gawa manfaat barokah Allahumma. Nadanya peluk 6 ngaji agama ngaji Jawa ben masyarakat Karang Tawang khususipun dusun Tawang Agung pinaringan kekuatan anggone nglampahi ibadah ngerso dalem Allah. Allahumma gawe palaran ben wong Jawa ora ilang jawane. Ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelare bumi uga surya mengko mandung isen jagat kang supaya menungso gelem
no langgam, kedua gawek no reggae, menggugah semangat adik-adik remaja kita di Karangtawang Tawang Agung. Manungsa elingo sira manggon ing bumine sapa lan sira ngrumangsana ing Karangtawang sing uripke sapa umur kita saya tuwa lamun mati sangone apa ayo do nindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso ibadah haji lamun kuwasa iku arah Islame sempurna kanggo samono alam boko urip selawase ora ono akhire. Lagu ini nopo mbak? Anglia numpang ing dina Minggu pari jebule pada hafal ya. Ini mantan sinden bok ya. Lah ini pakai reggae ya Mas, menggugah semangat remaja Ibnu PPNU di. Makanya ketika wonten lare-lare kali bapak ibune tenggene kula utus isowan ya ora dolan tenggene kula matur kali kula bapak ibune Gus nggih niki larane kula kepengin belajar ndalang silakan pripun sih Pak nggih kepripun saran jenengan sing penting siji kon ngaji dhisit dadi dalang lah dadi pekerja seni lah sing penting ora ninggalake agamane dalang cilik lare-lare kecil belajar ndalang silakan langkah wayang Mas nggo belajar sabetan mari ngene kula tak sili wayange nggo belajar sabetan monggo sing penting dijaga ora didek utuh perkara nah ngapa wong ora kena ngidek wayang utuh perkara wingi utawa perkara kualat ora tapi belajar ngregani belajar menghormati belajar menghargai yang namanya seni dan budaya gawe wayang ora tutuk sebulan cukup ora suwe menrang kulite kudu garing temenanan rampung kulite dipendang digaring nak ditata kari diresiki kari dicet kari disung napa lukis kari tiga gapit kudu ngundi-ngundi kaya Allah gawene angel mulane kenapa wayang ora aja nganti diitek utuh perkara kualat ndak tapi menghargai yang namanya kreasi yang namanya karya manusia wajib kita hargai belajar mengapresiasi sebuah karya. Pripun Gus siji memang dalang modale kang suara mulane modele suara yang pertama aja nganti ninggalake ngajine mulane kula araken niki lare nembe 6 tahun seneng wayang alhamdulillah belajar wayang tapi langkah wayang tenggene kula tak sili wayange silakan nggo sabetan nggo belajar wayang monggo belajar ndalang silakan tapi yang pertama saran sayang jere kula nerusaken ngendikane saking Buya Yahya dadi dalang lah dadi pekerja seni lah dadi wong Jawa budaya lah ora ninggalake agamane seneng suluk senang mocopat alhamdulillah suarane apik suarane bagus senang mocopatan alhamdulillah tapi nek suarane ada dua siji nggo suluk siji nggo maca Quran lebih apik lebih bagus ya Allah seorang dalang suarane apik pita suarane bagus dalang kan nek suluk kudu bagus leng yang sesongko kayak Pak Anom Mbak Gino wayah nyong lagi sumera suarane apik mari nggo ngaji tambah apik dalang imam sembahyang Allahu Akbar Fatihah rampung suratane ora terima kulhu sing mandan dawa ghairil maghdubi alaihim waladdallin
su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Ora krungu suduk tok, ora krungu maca patrok. Mulane kula nek lare-lare tenggene kula nyong pengen belajar ndalang masulin silakan. Nggonku anak kelir nggo sabetan ngana wayang yanor ketang pira sabetan ngana silakan. Tapi yang penting pertama ngajine aja ditinggalaken. Kenang apa dalang kudu seneng ngaji men ora kagetan, ora gumunan, ora aleman. Wayang aram kagetan. Wayang aram gumunan. Wayang aram aleman. Itu kan fatwa, itu kan pendapat, aja nemen-nemen dipikir. Rokok haram sing seneng ngudut pada lapor polisi. Orang mbok. Itu fatwa, itu pendapat, itu fatwa, aja baperan, aja gumunan, aja aleman, aja kagetan. Men ngapa? Sunan Kalijaga juga dikritik oleh guru-gurune. Yang ngeritik kudu ngerti mana sing kudu dikritik, yang dikritik jangan sampai anti kritik. Itu rumusnya. Wayang haram sejak dulu, tapi lu Sunan Kalijaga dilurusakan sesuai dengan syariat. Yang pertama, wayang gemien bentuknya kayak menungsa. Islam tidak boleh gawe bentuk menungsa atau makhluk Allah yang hidup. Mereka besok dituntut karo pangeran kun awe nyawa maring benda itu, dituntut besok nang Gusti Allah. Mulane nang Sunan Kalijaga digawe men ora kudu ngawe nyawa, digawe kepeng. Segepeng-gepenge ulin ora kaya gepenge wayang. Kula ana tetep ana daging, mbok sepirak daginge tetep ana daginge. Ya ana daginge lah, ora mungkin ora daging ana lah. Pipine ya manten gemoy, Mbok. Lah, gering tapi ora kaya geringe wayang. Wayang tipisnya kaya kae ora mungkin ana wong kaya urip setipis wayangku kulit. Mulane pres men ora kaya menungsa. Siji, yang kedua tangane wayang melebihi lutut wayang. Mergane orang ana menungsa deng napa tangane nglebihi dengkul pasti di atas lututnya manusia. Wayang digawe sang ngisore dengkul men ora persis kaya menungsa. Termasuk niki. Ini kan orang persis kayak makhluk. Maksudnya bentuknya persis lah nembe di besok tuntut kon awenya nyawa. Mulane wonten kiai diparing hadiah kenang-kenangan kursi ana niki nih gambar manuk kayak patung manuk, tapi kan ora persis kayak manuk. Lah oleh kiai itu tadi niki disempal disempal mriki sethithik bae ora kakeh sempal di ngendikani pripun niki kiai jare patung besok dituntut kon gawe kon awe nyawa ki kan wis mati nang apa sih lah niku seorang anak saya apa siji berarti ngilangi saya ben kaya manuk mati ora perlu awe nyawa. Dadi saking eman-eman karo regane kursi dadi di sempal setitik men ora perlu ngawe nyawa. Dadi men ora persis kaya bentuk asline sebuah makhluk. Mulane wayang dengan syariat mergane apa? Kepeng. Orang masalah seperti ini tidak masalah, tapi aja memper banget kayak bentuknya asli. Ini kan orang memper banget, orang persis banget kayak manuk. Next sing persis banget kayak manuk, persis kayak asline, persis kayak menungsa. Gelain itu ya monggo. Tapi secara Islam itu memang besok dituntut karo Gusti Allah. Ini hukum. Jangan sampai saya dilaporkan polisi gara-gara engko sing tukang patung lapor maring polisi ulin ngomong patung haram. Konawe nyawa kulo dilaporkan teng Polres. Ini hukum, saya jelaskan hukum Islam perlu ditegakkan. Mulane kula matur yang namanya dalang ya kudu ngaji ben ora gumunan, ora baperan, ora aleman. Hukum tetap hukum, tidak bisa ditawar. Hukum tetap hukum, tidak bisa ditawar. Apapun yang terjadi. Budaya yang kudu ngetutna kelawan Islam, utuh Islam kon ngetutna budaya sing kudu ngetutna karo Islam. Lah inilah mulane kula matur kula ngendikan Ibu Yahya, beliau ngendika yang namanya dalang silakan dadi dalang, pekerja seni budaya monggo, tapi tadi jangan ninggalake agama.
kudu wajib belajar sinau agama, belajar fikih, belajar akidah, belajar akhlak ben dadi masyarakat Jawa cinta budaya tapi diparingi barokah karo Gusti Allah menegakkan Islam di Karang Tawang, di Nusa Wungu, di Cilacap. Allahumma ya Rabbal, mugi masyarakat Karang Tawang binaringan barokah, selamat dunyane, selamat akhirate, keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah, keluarga ingkang samawat tadi, anak-anak soleh solihah, gampang banget swarga niku jenengan. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ben ngaji ini tambah sempurna. Kula nyuwun barokahipun tabarukan kali Romo Kiai Nur Hidayat. Nggih Pak nggih, makasih nggih. Katuran Romo Kiai Nur Hidayat wekdal panggenan kula aturaken cakapipun. Katuran Romo Kiai Nur Hidayat sumangga kantor kula tabarukan kali Mbah Yai berkah masyarakat Karang Tawang khususipun wonten ing Tawang Agung. Sumangga katur Romo Kiai monggo katur.